Wis anggeni maya Wisnu Pradenta. Weh lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para Wadyabala Dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik. Rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Ate, Reng? Ha iya. Petro ya rasa mundur. Rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Golo Reng wis sing kleper kan lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amarga engko tekan kene dinteni kene wae. Heeh. Adepane Reng. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang-wang. Oh. Sapa iki, Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru? Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Weh, bintang film. Lho. Kok bintang film piye? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati.
Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ora rasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe, aku kuwalat apa? Apa, Ndra? Lho. Duh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nganggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nylekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramaane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayo ngethok jenggotmu kowe? Aduh aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi kembung ae sama. Anduk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang Mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Ayo. Mutare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ha ta? Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Indra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Ha weruh. Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya.
truk. Susuke. Truk kok tur. Ya mulai ya, ngomong mulai. Iki percuma iki, buang-buang tenaga. Kok iso? Asemak diwane ampuh. Heeh. Kaya mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Ya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iso. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Mosok jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dada, ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Pajake. Ayo, entekmu tenagamu. Iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong. Ingat, oke. Modar. Wah, sukses. Mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya iki. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungsa apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tunggang apa.
niku. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni? Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Kok kene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Heeh. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Adake aku cah cerdas e. Heeh. Nek nganti Bathara Brahma liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Oh. Kene wedi. Wah, ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brahma arep tok kapake. Apake ya terus supaya kalah. Ampuh. Ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jele. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, ya mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tono ndasmu. Ango Suraprata, Jaya Prata. Wedan apa? Ayo kowe. Model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene arep jabut nyawaku.
Nek kowe lena pangendhamu ajabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah! Maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun Marajawata Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun Pringapus dina iki sabar Gong. Colke, aku nek ngamukne wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong sabar, colke. Colke grem colke ora kowe, ha? Manungsa ra tataranmu. Ya aku antem ngono ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Iki apa, Pak? Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturna bekti. Bathara Guru, kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ah kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonya modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulune aku, Gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya nala garing ulun tampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Bu Kulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene sing andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Bu Kulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene.
ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem Bu Kulon. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih Bu Kulon. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika estunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulon prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi, ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane Bapak Kulon sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora ndahar. Sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng Paduka Pukulun, kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek. Nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Wondene Pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampean papat. Nek upama gelut sampean mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho Pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sapenake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pelem pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Truk. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir. Engko nek kedadian rak ming njur sambat karo bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lan paring dawuh. Ong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun temtu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manik Maya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ingkang ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake
sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten Pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika Pukulun? Ulun kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar komeng katokan training. Sik Pak, sabar Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja! Pak, kowe bapakku nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sakwite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka kuninge ndok, ngono to. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mung elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat ngono piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, teja mayane Toga. Arep sampeyan iku dadi dewaning para dewa.
ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelem pertangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training pajake ra wani. Iki siap nek ping kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kok njajal arep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng-eleng. Ku cerewet ngopo ya? Bali kono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan ta aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, es kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penae dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya to? Gong kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak adepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni yo. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ah, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru.
Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuni ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindaki dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Anjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana saiki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem mung tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning kae. Lah kuning men 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakal ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tro. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tro. Nah, aku ora bakal apa gelo, aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ana Pak, munjuk udang. Iya. Halo, nek njaba. Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Guandem watu sirahmu mudar kowe. Dahar. Iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokahi le mamah ora wareg. Karo Bathara Guru aku wedi nek karo dewa. Ana ngaso kono? Nang mburi dhewe. Wah. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh,
Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep anu nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok golek MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik. Nggih, ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong sawaksul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Pak, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok niku kalih sampeyan niku ngabekti. Pusra tamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ra lila. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Mbok njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ngono. Ngene Bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko Bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa cis. Cis. Hah? Cis kok cis. Bathara Guru gawa si cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini.
ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Engko linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya, kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sing brana ora. Wes. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggira tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton akeh banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe arek guru gareng entuk lemah. Oh. Cahidan ora. Ha ta? Ota-ota. Mundur. Tru. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semar wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kene, Pak. Boyo. Wah, ta Tru, sembrono ta? Waduh. Aja to kok ngene. Kok sapenake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking cis Trisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe.
Nek arep tok pidana wakile aku. Iki ora digodhani ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakokke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora buyadi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal ngono. Terus Gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng, apa? Bojomu tak ijabane ya? Ya wis ben kana ora apa-apa. Bojoku sisan gong, mole mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Mongko lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekeceh sertifikat. Nek ngene Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Bane ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk, tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon duka, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo omong-omongane sapa wis jajali. Jan ngrekoso uripku nek carane kaya ngene.
Nah aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong Buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki.